A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang ngalanjut deui diajar maca logatan kitab Risalatus Syam halaman 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzalan utawi kiki wusul ain bisyarati ta'amudi ku tetep kalawat sara iku tetep kalawan syarat najaidon halemaning pa in fa'ala mangka lamun migawe wong sayaning sawiji perkara min zalika saking mengkono mazkurna kana wusul ain kadinya nasian halela lilam yaduru mangka orana nada di bahaya kitu iya zalik kiasan karena dadi kias ala to'ami ngatase papanganan wasarobilan umbenan walau wasolalan lamun tumeka jauh pahu ing wetenge soim zababun apalaler au bi'udatun atawa reungit au gubaru toriki atawa peledug atanapi kekebul dadalan lam yuktir mangka oranana ambatalakeun ya wusul lima karena barang pil ihtiraji ing dalam ringkesan anzalika saking mengkono mazkurna kana zababun au ba'udatun gerinya minal masyaqqati saking masyaqqa saking payahnya asidati kang banget rek dimudapkeun ge mangga minal masyaqqati sadidati saking payah kang banget walau ibtalagho lan lamun nalan raikahu ing ciduhe soim lam yubtir mangka orang ngabatalkeun ieu ibtala salah maca tadinya walau ibtala gitu ta lan lamun nalan gitu ta lan lamun nalan kitu bae walau ibtala lan lamun nalan raikahu ing ciduhe soim lam yubtir mangka orang ngabatalkeun ieu ibtala li usri taharruzi karena angele ngaraksa anhu saking roekoh lakin tatapine lau ikhtalato lamun pacampur ieu roekoh bi ghairihi kalawan saliyane roekoh sawauniku pada kanana ighairu tahiran niku kang suci kaman kaya wong patala kang ngalungi iman khayton ing benang masbugon kang den watek kade kang den wantek atanapi kang den celup nya kang den celup au najsan atawa ing najis kaman kaya wong damayat kang metu getih lisanuhu damayat lisanuhu kedeng kaman kaya wong damayat kang metu getih lisanu nah ada sih listahi kadua gusi deman kitunya lapadanya watagoya rolan berubah roiku apa non tengarana ciduh bidami kalawan sebab getih wa batala'ahu lanara iman hu ing roik Painahu mangka satu roek yuptiru iku ambatalakeun ieu roek ku ing saumeman walau
madolan lamun kakemu ieu man au istinsaqo atawa ngingsrek banyu ing irung pasabako mangka ngadingi ini alma apa banyu ila jaupi maring wateng eman painahu mangka satu neman la yubtiru ikoranana ambatalakeun painahu mangka satu ne banyu la yubtiru ikoranana ambatalakeun ieu banyu in lam yubalik lamun oranana ambangetakeun atanapi ngabangetkeun ieu man pidalika ing dalam mongkono madmad au anan wa istinsak kadinya asna aludu ing tengah-tengah wudu lianahu karena satune sabaqal ma mutawalidun iku kang metu min ma'murin saking kang den perintah apa bihi kalawan kang bi ghairi ikhtiyarihi kalawan salian pamilih wong pain balago mangkalamun ngabangetkeun iman pidalika ing dalem mongkono madmad lan istinsak abtara iku ngabukakeun ieu sabaqul ma iku ngabukakeun ieu sabaqul ma liana ukana satu eman fa'ala iku migawe man maing barang wa utawi eman munhia kang den cegaan apa-apaan saking kang asna usaumi ing dalam tengah-tengah puasa walau bakialan lamun tetep amun apa papanganan baina asnanihi ing dalam antarane pirang-pirang huntu neman pajaro mangkalumaku bihi kalawan anggawa to'am raikahu apa ciduh eman min gueri kosdin saking oranana jalam yuptir mangka oranana ambatalakeun ya to'am ing some man in aja jalamun apes iman antam yizi saking ambedakeun to'am wa majihilan ngalepehkeun ieu man ing to'am lianahu karena satune man ma'zurun iku kang den uzuran apa pihing dalam to'am wa gueru maksurin lan oranana PPK pa in lam ya'jij mangka lamun oranana apa siman abtoro mangka lamun oranana apa siman abtoro iku mangka batalakeun ieu jaro litaksirihi karena PPK neman alqoi uut iku uta amdan hale maha bahwa mangkau tau koe mubtirun iku kang ambatalakeun wa intayaqona lan sanajan ngayakinkeun asoimu sapa kang puasa nahu ing satune kalakuan lam yarji koranana balik minhu saking koe sayun apa sawiji perkara ilal jaupi maring weteng lakin idza golabahu tetapi netet kalang alindi huing soim al koe wa pautah lam yaduro mangka orang ada di bahaya ieu koe li khabarin abi dauda karena ana hadis karena ana khobar nyatane karena ana khobare Imam Abu Daud wa ghairi hilan liane Abu Daud lapad man daroahu man utawi sapa wong daroahu iku ngalindih wing manal koi wa pautawa wa hale utawi man soimun iku kang puasa palaisa mangkawaran alaihi iku tetep ing atase man qodon apa qodo wa in istaqa alan lamun muri utahiman pal yaqdi mangka ngodoan ieu man huing saum wa kadzalan iku kaya mengkono gitu nan lam yadur gitu lau iktala'a lan lamun mocot atanapi megatkeun ieu man nukhamatan ing rehak minal batini saking jero weteng waromahalan ngabuang ieu man ha ing kitu kamana ieu kitu deui bae nukhamah kadinya kana rehak sawaun niku pada
iktala'a iktala'a mocotkeun ha ing kitu non teh ngaranna kaluhur teh nukhamah min dimagihi saking otak au min batini atau saking wetenge wong min dimagihi saking otake wong gitu tah au min batini atau saking wetenge wong lianal hajata kena satu nekabutu ila dalika maring mengkono lau iktalaan nukhamatun takaroro iku ngawulan walen ieu hajah palauna jalas mangkalamun narima tumurun min dibagi saking otake wong wa salat lan hasil ieu nukhama fi hadi zahiri ing dalam wates kang zahir minal pami saking cangkem wa huwalan utawi had mukhrijul kha'i iku enggon metune huruf wa qalilun lan wakilalan den ucapaken alhai apa enggon metune huruf ha waliak ha mangka becik megatakeun ieu wong ha ing nukhamah min majroha saking enggon berjalane nukhamah waliyumajihalan becik yen tah ngalepehkeun ieu wong ha ing nukhamah inam kana lamun kongang yumaji gitu kadinya pain taroka mangkalamun ninggal ieu wong mal qudrati sumertane kawasa ala dalika ing atase mengkono mazkur pawa salat mangka tepung ieu nukhamal jopaing weteng abtoro mangka batal ieu som litaksirihi karena pepekane ma wallahu alam bisawab.